Apa ya penak? Gak penaknya apa? Mungkin kok kayak wong kakang gua ya. Kenapa kita kagu? Modelmu. Lah tuh tahu kagu? Tahu tuh lah ngawur ya omongane. Kagu. Kagu tuh. Gayan atau ratu? Ora kagu. Penak turu iki. Kowe ora tahu turu emang. Tahu tuh. Nah iya ngomong kancane ora tahu turu. Tapi yang dekat turun turun berdino. Apa ya? Dia semeneng ini HP ya nih lo. Bos lah. Ini terah bos Novi. Bapak saat mundi. Hilang kondo wong. Hati kondo wong. Kau meneng ya? Tapi ya satu kondo. Kondo pinten. Kondo pinten. Di parana nono mai gondol bali. Iki lare gelem, lare gelem iki. Pesonan raimu. Ana ndi lah? Kataku kowe ya. Alah, kowe mesti ning omahku wis njauk mangan. Pau aku. Iki sebel. Kataku kowe ya. Tak ben lho. Alah, kok asih tenan. Bosen aku sih. Yang rumah ira nyapunya apa lu? Ya mangan lu mamu. Wise. Itu saiki lah, supe aku. Nama aku ada ngopo, ada ngopo-opo. Jangan ditelok sih, ada sego. Di kampu, di pangan. Panen, aku mau ngantar. Gocengin dong. Itulah konsen. Alah males ae. Betok konsen. Peteng kuwi kuwi dadine gak konsentrasi ya. Gonceng-goncengen to. Ndak terus goncengen. Wis tundang goncengen. Nek terus jare mangan, wis tundang goncengen. Gak iso konsentrasi ya luwe. Alah kok wis tundang. Ndak to? Wis tundang lah. Ora gak konsentrasi nobrok aku. Ndak goncengen. Goncengen. Sepet. Tentang tentang. Arah serasi naik. Pegaya arah serasi. Melibat. Siki tangan itu. Mendo mendo. Domi aku gak konsentrasi. Tentang. Kenapa bertenaga berlebih kok? Dewe. Apa iki lu panganan capar? Gantah kon mangan. Enak iki. Apa iki? Kintekno wis telu. Kawopo. Godhoke sik ben mateng tak nang gelem. Gelem men godhokne, godhoke dhewe.
Ben kangge we, we mau ra kangge. Kita sapa man jajan iki. Untung masa tenan jajan. Dilakmu lho. Kapan aku man? Ora mau kae iya. Tuku dhewe to. Sing dhuwe to peran. Iki banyak apa jero? Banyak keran. Keran mate jaran. Iya. Banyu umpet to takon aneh kowe. Jenenge tekok. Lha takon mendino nganti waleh. Dewa gak tekon yang meneng-menengan kok sepung satru. Kok mana ora? Ini gelendul lek temu. Lah, jangan tok ora nek segone. Jangan tok no nyak. Jangan tok no. Terane sego. Ngengkel ae. Ku gitar lo panganan. Yo ku gitar lo mangane. Menawi kowe luwe. Mangke tau gragas opo gitar tak mangan. Kowe iso gitaran ae tak sing takan lho kowe. Bunyi tok. Aku gak iso ngitar kok genjreng-genjreng tok. Genjreng lek berbentuk wong padha ae. Teh lo wingi. Ning ngarepmu ana wong dodol ujak to. Nenek. Tuku wae lah gitu. Kirang. Tuku wae. Cek ndelok nek kowe to. Rong yang setengah tambah nak akan duit om kau nambah itu alah duit yang sak orang duit belas aku alah jajal neng kan enggak aku kan duit belas sanggup sekolah kita yuk jajal jajal mau main leh alah mimpi gue orang duit aku tapi suara dah ibro ibro tolong yang setengah lu yo pas es nemeu lho. Yo. Kuwi tuku rujak lho kok terus aku piye? Yo milu wong mangan to. Mosok kon kendhum. Iya kendhum tak. Lani homo. Kendhum homo. Tak oleh. Pas. Nang tuku wae. Tuku wis. Ah tuku wae. Tun, tunggu rujak. Apa? Rujak. Aku ngeliat mak tun kok satu sama yang. Baik, apa nani? Tunggu rujak mas. Kamu suka rujak loh. Monyet loh, rujak. Rujak, rujak, rujak. Rasa gawe. Enak kok? Busuk kok. Tetap iya maksudnya ini. Buku siji, sijian. Sijian piye? Tak pire kok wis sejuta. Sak pire to. Masak. Lho, wong e loro untuk siji lho. Lah kendhum tak apa kendhum kok. Ngono man ora kendhum kowe. Kuwi. Nah. Coba petak nampani duit. Kowe. Pas iku sama ya. Pas langsung. Tak kurang. Iki banyu apa rae? Lha iya lah. Banyu pecah. Wah, gak enak. Terus apa lah? Ya urung mangan kok tekan pedes. Gitu ya. Terus apa lah? Bu, urung mangan kok takoni pedes apa ora. Lah mulo pesen rejas sing pedes apa ora? Lek pedes tak gene pedes, lek ora tak gene ora. Ya urung mangan kok ora ngerti. Lah pesenmu sing pedes apa sing ora? Wah. Ini lho. Wes kui. Tenan ta iki? Tenan. Sak ngono, gawe sak ngono. Stop, mantap.
Kayak apa ini ngono? Lombok. Ada pedes kok. Kok pedes tadi ya? Yo ra iso pedes siji pedes kabeh nggih dadi siji. Kusito ekonomi. Ya kok beli ya. Ya. Enak itu. Blok panggil. Bikin sih, masa kurang kena antok. Kau kau rene. Belum dua buat pasok. Kau kau tak rene. Oh, gak timur gede gede. Belum kau nak lagi jowe. Dua ni terak belum mistuku. Mistuku ya belum lepas. Ya ya, kau kau dari mana? Bonus itu loh. Bonus apa? Bonus tuku. Bonusnya ban putih. Iya, tak apa kita bonus. Pedes betul. Ya aku mau jalan pedes kok. Oh, what is it guys? Nah, bonusnya ban putih. Sitok tapi peh, kalian lupa kok. Sitok. Lepas itu tak kira ya, banyunya cici tak? Orang kira banyunya loro. Lu malah ngomong tak? Kalau bisa ikut ini. Enggak sih, ikut terus luar. Padahal no. Kok gue ya. Terus yang ngombe ya. Doa ini yang ngombe aku. Oke, ngombe uci aja loh. Doa ini Kucaknya bocor ya? Renek orang yo ngepangin lah bengi ngambilmu barang nih ini terang? Ya iya yang mau ngerah dobo awak ini selain aku dong renek lah iya gue iya teman emang gak ngomong ya woy. Kau kan ni lepas kiri. Yes, wes, wes, kutahi lo. Ada iki bani ku, itu. Iki tinggi barengan mo yo. Iya, siom. Iki tinggi barengan yo. Iya raw. Iki tinggi barengan yo. Iki serak kamu tu. Cepat awak ngelak itu. Ini tu. Awak ngelak. Mobil ini kancangnya dombe. Alah, jangan. Gak sih itu jangan lulus. Cinta nak piringnya? Gak piringnya. Itu bagaimana? Film. Dah ya. Ngompon. Buh. Parah ya? Orang. Ya, pesanan. Bite. Bite itu dong. Alah, ini juga ya. Mosok randuwe kok bisa. Ora duwe aku, ora sepak. Wong iki mandi. Wah, Telon. Mau sing nyelok aku, mau nyelok aku. Lah iki tenan. Mas. Mas. Oke, cepatnya. Kira kira cintanya? Bukan dah.
Larang kerucah yang pedas ben kapok tapi duit lah yang tak timbang bu. Thank you.